Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados pasrah dumateng pakaryan dalem Gusti lan gondhelan dumateng Gusti menika dayani anggenipun kula panjenengan nampi berkahing Gusti sing maluber-luber. Pancen bab-bab sing kadonyan menika penting, ning ampun ngantos sing kadonyan menika dipenke nglangkungi sing kasuwargan. Awit sepisan malih Gusti ngersakake anggenipun kula panjenengan gayuh gesang langgeng, kula panjenengan sadar bilih awake dhewe menika putra-putraning Allah lumantar sakramen baptis sampun boten dados duwe ing donya ning dados kagungane Allah. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid lan tiyang kathah bilih sing penting menika boten sing kadonyan ning sing kasuwargan. Gusti yasa mukjizat pangeram-eram paring tetedan dumateng tiyang kathah kanthi penggandaan roti gangsal lan ulam kalih saged maringi rejeki kangge tiyang gangsal ewu langkung. Menika tentu mukjizat sing luar biasa ing jaman semanten awit tiyang kathah sing sampun kekirangan anggenipun dahar sangune wis entek ning pranyata Gusti Yesus paring rejeki sing bakali turah-turah. Ananging sepisan malih boten rezekinipun utawi boten tetedanipun sing penting ning kados pundi pakaryan dalem Gusti sing tansah ngreksa tiyang kathah anggenipun gesang. Saengga kula panjenengan sami boten lajeng kuwatos mbok kados-kadose kekurangan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 1 ngantos dumugi gangsal welas. Nalika samono Gusti Yesus tindak nyabrang telaga Galilea utawa telaga Tiberias. Akeh banget kang padha ndherekake marga padha weruh pangeram-eram anggene marasake wong-wong lara. Gusti Yesus banjur minggah gunung lan lenggah karo para murid. Dek samono ndungkap Paskah riyayane wong Yahudi. Bareng Gusti maspadakake priksa wong akeh banget padha sowan, Gusti nuli ngandika marang Filipus, "Arep tuku roti ana ing ngendi kanggo pangane wong-wong iki?" Filipus saos wangsulan, "Roti 200 dinar temtu dereng cekap, senadyan namung sami angsal sak cuwil-sak cuwil."
Ana murid yaiku Andreas sedulure Simon Petrus sing matur, "Menika wonten lare gadah roti tawar gangsal ulam loh kalih, nanging tumanja menapa kangge tiyang semanten kathahipun?" Gusti Yesus banjur ngandika, "Wong-wong konen padha lungguh." Papan mau akeh sukete, wong-wong nuli padha mapan lungguh, wong lanang watara ana 5.000-an. Gusti Yesus banjur mundhut roti mau lan sembayang matur nuwun. Roti tumuli didum-dumake marang kang padha lungguh ing sak panjaluke, samono uga iwake loh. Bareng wis tutuk anggone mangan, Gusti dawuh, "Cuwil-cuwilan turane padha klumpukna, aja nganti pating bececer." Bareng diklumpukake dadi 12 keranjang, yaiku turane roti tawar 5 kang padha dipangan wong-wong mau. Nyipati pangeram-eram pakaryan dalem Gusti Yesus iku wong-wong padha alok. Pranyata iki sang nabi kang diantu-antu rawuhe ing donya. Bareng Gusti Yesus uninga yen wong-wong mau nedya mboyong Gusti dijumenengake ratu, banjur tindak sumingkir menyang ing gunung maneh piyambakan. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil kula kinten sampun populer ing tengah-tengahing kula panjenengan sami. Mukjizat 5 roti 2 ikan lan menika kathah dipunagem dening kelompok-kelompok utawi komunitas-komunitas ingkang kepengin nulodo menapa sing dados pakaryan dalem Gusti, mukjizat dalem. Mila tumraping kula panjenengan sami ingkang sepisan, kados pundi kula panjenengan tansah munjuk muji syukur ing ngarsa dalem Gusti awit rejeki ingkang tansah kula panjenengan tampi saben dintenipun. Ampun ngantos kula panjenengan kanthi rejeki ingkang dipun tampi, dipun nikmati saben dinten, awake dhewe malah lali marang Gusti. Arep dahar sakbari dahar ora tau sembayang, mergone kesusu-susu, mergone fokuse marang bab liya. Awit lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi Gusti Yesus yasa pangeram-eram paring rejeki sing turah-turah saka sing awale wiwitane ketingal boten cukup. Filipus kala wau matur marang Gusti, "Arta 200 dinar tumanja menapa kanggo tumbas roti secuil-cuil?" Yen kula panjenengan bayangake 200 dinar menika ya opah tukang 200 dina. Awit sedinar wonten ing jamanipun Gusti Yesus menika opah wong nyambut gawe sedina. Yen dikurs utawi dibandingake kalih rupiah jaman sak menika, kula panjenengan saged mbayangake 200 dinar menika nek opah nukang sedina menika 100.000, berarti 200 ping 100.000 sekitar 20 yuta. 20 yuta dibagi tiang kakung kala wau wonten gangsal ewu, menika namung angsal 4.000. 4.000 nggo tumbas menapa jaman menika nggih? Tuku mie ayam ya ora cukup, soto we mbok menawa 7.000, paling entuk arem-arem karo aqua gelas. Menika ya dereng cekap sacara kamanungsan, urung wareg. Padahal nderek Gusti sedina muput kepara ya ora mung sedina, pirang-pirang dina.
Lajeng Andreas laporan bilih wonten lare sing gadah roti gangsal ulam kalih. Menika nggih sami mawon ora bakal cukup kanggo wong 5.000-an. Saking perkawis menika kula panjenengan kaparingan pitedah mbok sing sacara pitungan donya pikirane awake dhewe, pitungane awake dhewe ra cukup, pranyata ing Gusti Yesus kabeh malah turah-turah. Tiang-tiang kala wau diparingi sak panjaluke. Jaluke mbok menawa ora mung siji, ana sing njaluk 5, ana sing njaluk sepiring, ana sing dislempitke nang tase kanggo wong sing nang omah. Tasih tirah 12 keranjang. Pramila kula panjenengan katuntun dening Gusti bilih Gusti Yesus yasa pangeram-eram menika boten ngepenke sing kadonya. Ekaristi ingkang dados yasa bojana dalem saben minggu tumraping awake dhewe menika nggih sacara petunganing manungsa ora tumanja menapa-menapa, mung entuk roti cilik tawar. Ning Gusti ngersakake bilih menapa kemawon yen Gusti kersa makarya bakale turah-turah. Menika ketingal sanget yen awake dhewe nderek misa memulih, misa nyewu, misa ujub. Yen bojana dalem Gusti sacara kadonyan ora maregi merga mengentuk hosti cilik tur tawar. Ning sabari kuwi seka snack, wedang, sop, daharan lengkap jangkep, terus es krim. Ning menika kadonyan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.